lancar. Apa nih sing lancar? Kalau tiang istri kaji lancar. Oh, jadi gue nundukke sampean juga sing arep garap. Arep mbok lakoni apa ora? Arep mbok lakoni tak kletak ndasmu saiki ya ora usah kesuwen sesuk-sesuk. Mbok gawane apa kuwi mau saka kono? Salah ke ngendi kuwi? Wah, kowe kok mandi apa ora? Nggih. Wonten mikune. Ya iya kok nek padha wae senajan mbok pedhot kowe wis ngono kok nempel meneh. Aduh dicoketan tuh Ya ya. wis kodam-kodamu jupuki kono. Ah kesuwen awakku selak ngreges ora karo-karuan jare walah kowe. Mabut banget iki Mas Bri. Kaya wong mikul niku rasane. Wis. Wis kono pang mulih gentian kowe sok ana mburimu. Di meneh kowe, sapa meneh? Apa meneh? Sarwa Gedung kowe ya? Kok Sarwa Gedung ya bojone waris ya? Heh? Heh? Wis kok ngendi? Heh? Kok ngendi? Kuburan? Ya kowe ganggu sapa? Ganggu waris kuwi. Wong Sarwa Gedung. Sing mbok ganggu bojomu kok kuwi. Mbok gawe apa? Diudan-udane kok ben ra iso turu. Lah kowe gak membo-membo bojone. Padahal kowe sapa? Hah? Lah iya poconge bojone waris apa udu? Udu. Kowe ngerti nek aku tekan kono? Ngapa pas aku rono kowe mlayu lunga? Basan ora iso turu sewengi, basan kowe mbok ganggu meneh. Kowe manggone ning sebelah ndi kowe? Wet pring kok sandinge kok. Aja mbok ganggu meneh. Lah ora kok tak buang kok. Ngece. Arep ngece. Sudah ganggu alamnya wis beda ya. Hah? Dikon. Apa? Dikon. Dikon? Kon sapa? Denden. Hah? Dendeni. Kon meden-medeni. Sing ngakon sapa? Tanggane. Masalahe apa? Padu. Sering cecok. Berarti kowe sing marai bojone lara njuk mati kuwi barang kowe. Kowe disalahke ning ndi kowe? Disalahke ning ndi? Nang omah sebelah ndi? Ya ya sebelah sisi nggon apa? Nang njaba sumur apa nang jero sumur? Aku nang jaba nang jero. Sawur. Oh. Ora iso aja ngali soalnya ganggu rapi ganggu. Wis beda alame ya. Wa syahra kullah. Wa li ila fi kulli sabtil syahra kullah. Wa qaddimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu habba'an mansura.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. Sono meneh ora? Sono meneh ora? Sono meneh ora? Ana? Ngendi? Gerak. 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 Gerabak. Gerak. Iya, masalah apa? Waris. Waris. Kalau sing waris masalah waris anu Binangun. Jo Binangun. Harjo Binangun. Perasaan gue pernah teko. Sek piro di sana aku wis kesel aku. Apa leng? Kowe nyolong duit nang ndi leng? Jajak kowe sing tukang nyolongi duit nganu ya nang arisan-arisan ya. Sing ngingu kowe sapa? Wong endi? Sing ngingu kowe wong endi? Porjo, kok iso ada-ada tekan kene? Kowe arek ngapa arek nyerang aku? Tak kletak ndasmu atau congormu kowe. Jangan ganggu-ganggu. Aja nyolongi duit nang wewengkonku. Nek ora kok tak gawe babi guling malah. Cukukan kok ngendi kowe? Bakolmu Sukabumi apa sing Gunung Krekil? Gunung Krekil. Aku ora ngotek-otek kowe, sing penting kowe aja ganggu wongkonku. Aja ganggu dulur-dulurku. Termasuk kowe sing nganu terus coba pasar mbutus ruwah barangku ya. Bajindul kowe. Niki anu nang pasar mbutuh niki merajalela niki karena pasar ruwah. Niki. Sing wong-wongku aja mbok colongi duwike. Nek ora kok tak gawe babi guling tenan kowe. Wis ngono lunga wis, aku wis kesel.